Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi, hukmuka an-nafidu wa masyiatuka al-qahiratu la yatruka lidhi maqalin maqala bala lidhi halin hala. Ilahi, duh pangeran kulo, muka utawi hukum panjenengan aikodo uka tegese pesten panjenengan anafidu kang lestari lestari terlaksana wakulu tawi daimu sanib wa masyiatuka al-kahirah lan pakerso panjenengan ingkang meksa iku tafsirun jelasaken lima maring barang qoblahu kang ing dalem sadurunge qauluhu wa wasul masyiati utawi nyipati masyiah bila nikah kelam mengkono-mengkono kohiroh lianaha kelam setune masyiah iku idha ta'alakot tetkalani gumantung opo masyiah bihusuli nikmatin kelawan hasile sikso babaliyatin lan bilai kanat mengkono pemasyiah iku kohirotan mekso au bihusuli nikmatin utawa gumantung kelawan hasili nikmat wa atiyatin lan peparing kanat mengkono pemasyiah iku hoiro kohirotin ura mekso iku lam yatruka ora tinggal apa hukum lan masyiah lidi makolin maring wong kang anduweni pengucap ora ninggalaken makolan ing pengucap faidha kana mokotat kalani ono sopo wong iku dha kaulin duwene ucapan sadidin kang bener biangkana klawan yento ono sopo wong iku yantiku ngucap sopo wong bil hako iki klan piro piro hakikat wayatakalamu lan ngucap sopo wong bil ulumi ing dalam piro pro ilmu al irfaniyati kang bongso ma'rifat lam tar lam yartaro mengkora kabujuk sopo wong bidalika klan mengkono-mengkono kaulin sadid takut hakama mengko teman-teman bus ngukumi sopo Allah wanafadat lan lestari opo masyiatuhu pakersane Allah bisa dighairihi kelawan ngilangi liyani dhalik
Contohnya kal Bal'ama bin Ba'urok kaya dene Bal'am bin Ba'urok. Walalan ora ninggal lidi halin maring mengkang duweni tingkah. Ora ninggal halan ing tingkah. Baidha kana mengkobat kalani ono sopo wong ikuda halin duweni tingkah hamidin kang den puji. Biangkana klan yento ono iku yang sulu hasil. Lau ketiwi wong opo kasun kabuka an umurin saking biro-biro perkoro. Tak sulu kang hasil opo umur fil kauni ing dalam kedadian. Aututi uhu tawa taat ing wong opo ba'dul jamadat. Sabene barang kang atos sakwene kayu watu. Wal anasiran piro-piro pokoke makhluk. Lam yang taro mengkora kabujuk sopo wong biralik. Lam mengkur mengkono hal. Takut hakama mengko teman-teman ngukumi sopo Allah hukusi Allah. Wanafadat lan lestari apa masyiatuhu kersane Allah. Bisal bi ghairi kelawan ngilangi liyane zalik. Kama kridini barang huwa kang utawi ma iku musyahadun den tingali kafiran hale akeh. Babiyadha makna moko utawi iki-iki makna iku yujibu natrapi. Apa hadal makna lil abdi maring kawula natrapi tegese menuntut at-tahakkuku ing mapan mapan fi maqamil khaufi ing dalam maqam wedi maring Allah wa damil igtirari lan ora anane kabujuk bisa entawan suwi-wiji min akwalihi saking pira-pira pengucape wong wa akwalihi lan pira-pira tingkai wong linufudi hukmillah krono langsunge hukume Allah Ta'ala bakohri masyiatihi lan meksane kersane Allah. Ilahi mukmuka an-nafidu wa masyiatuka al-qahiratu lam yatruka lidhi maqalin maqala wala lidhi halin hala. Tuhanku, hukum putusanmu yang pasti terlaksana dan kehendakmu yang memaksa kedua-duanya itu tidak memberi kesempatan bagi orang yang pandai bicara untuk bicara atau orang yang mempunyai kesaktian untuk melakukan kesaktiannya. Para bapak sedoyo pada kekuasaan Allah. Manusia namun berusaha. Manusia kewajibane ikhtiar. Ning keputusan sedoyo di tangan Allah. Allah menawi sampun menggunakan sifat jalalipun.
sifat kebesarannya. Menawi memastikan Allah mati su'ul khotimah akan terjadi, Allah tidak peduli. Kertas pun bisa ini amali dia. Menawi Allah sampun menentukan seseorang kena bala, kena ujian, Allah tidak peduli sampai di mana kebaikan amalnya. Yang ingkang sampun sakit ngaturaken hakikat ilmu-ilmu yang ciri dan ilmu kemakrifatan mesti belangkemen. Memang dipesti Allah dadi wong elek. Tiang-tiang ingkang gadah karomah, gadah kesaktian, saged nakluaken binatang, saged melampah teng awang-awang, saged mlaku teng dhuwure banyu, pun berangkemen terbungkam mulutnya, nek sampun dipesthekaken Allah. Tetos yang ingkang suruh khotimah, sedaya namun dalam kekuasaan Allah. Enten terjadi wali badal sedo su'ul khotimah. Oh, disebut jenenge Bal'am bin Ba'ura. Ini adalah orang yang sangat memahami ismullah al-azam, seorang yang sakti, dungane mustajab. Nek ndonga dhateng Gusti Allah, dungane dereng selesai, ijabah pun turun. Iwo semanten Bal'am bin Ba'ura mati su'ul khotimah. Tolong Bapak, enten ugi tiang sakep menguasai jamadat. Jamadat niku sesuatu yang tidak bernyawa, kayu watu sakep nurut, sakep derek ngopo sing dadi perintahe. Enten tiang ingkang loro Bapak saged mindah rupa, mindah tempat seseorang, nggih enten sing diparingi mati su'ul khotimah. Allah menawi sampun memastikan menghendaki kados niku, mboten peduli kados pundi amal saene. Ning swali ini Gusti Allah menggunakan sifat jamalnya, sifat keindahannya. Gusti Allah ngibetan peduli damel tiang niku husnul khotimah, walaupun berapa dosanya dan walaupun baru seberapa amalnya.
niku kabeh niku namung bimasyiatillah. Tergantung teng kersane Gusti Allah. Syekh Ibn Athaillah Sakandari menyampaikan hal ini yang niku supaya tansah ajrih datang Allah Subhanahu wa taala. Wong kojo sampai merasa ojo dumeh dadi wong alim, ojo dumeh dadi pejabat, ojo dumeh dadi wong berkuasa. Mboten sulit bagi Allah Subhanahu wa taala mentakdir jadi orang yang su'ul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Para bapak, Bala'an bin Ba'urok, wonten surat Al-A'raf ayat 175, Allah ngendika, Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fattaba'ahu syaitanu fakana minal ghawin. Dan bacakanlah kepada mereka berita orang yang telah kami berikan kepadanya ayat-ayat kami. Artinya pengetahuan tentang isi Alkitab. Kemudian dia melepaskan diri daripada ayat-ayat itu. Lalu ia diikuti oleh syaitan sampai dia tergoda, maka jadilah dia termasuk orang-orang yang sesat. Al-Quran Surat Al-A'raf ayat 175. Para ulama berbeda pendapat tentang orang yang dimaksud di dalam ayat tersebut. Sing dimaksud wong sing diparingi Allah ayat-ayat banjur merucut saka ayat iku banjur diikuti setan. Akhiri wong dadi wong sing sesat iku sapa? Para ulama berbeda pendapat. Ning kebanyakan ulama-ulama ahli tafsir berpendapat piyambake niku jenenge Bal'am bin Ba'urok bin Ba'ir bin Abir bin Marot bin Lut. Piyambake termasuk kaum Kan'aniyin, kaum keturunan Kan'an, Kan'an bin Nuh, saking kota Balqoh. Gimana sebuah kota yang dikuasai kaum Jabariyin. Kaum Jabariyin ini wong sing sombong-sombong, wong sing congkak-congkak. Tibaan bin Ba'urok niku termasuk keturunane Kan'an.
piyambake manggon teng kota Balqok yang dikuasai kaum Jababirah. Kaum Jababirah ku sakniki nek digambarno kaya Israel. Nikum Jababirah orang yang sumbung-sumbung. Kisah Bal'am bin Ba'ura nut keterangan saking sahabat Ibnu Abbas, Ibnu Ishaq, Imam As-Sadi, Imam Al-Kalbi lan sanes-sanesipun sebagai berikut. Nalikane Nabi Musa alaihi salam merencanakan memerangi kaum Jababirah. Lan pengin menduduki bumi Kanan. Bumi Bani Kanan. Di Nabi Musa niku merencanakan badhe nyerbu. Nggih. Dateng kaum Jababirah keturunane Kanan niki. Banjur kaum Bal'am niki terus suwan tengene Bal'am. Suman bumi Bani Kanan niki termasuk wonten negeri Syam. Negeri Syam. Kula bapak, kaume Bal'am bin Ba'ura niki terus sowan. Bal'am, Musa kalian wadya balane niki tiyang sing keras-keras. Badhe membawa bala tentara yang sangat banyak. Badhe mengusir kita-kita niki dari negeri kita. Rencanane badhe membunuh kita keseluruhan. Badhe manggenaken Bani Israil wonten negeri kita niki. Ibu bapak, sing sakniki Israel niki menagih janji niku niki. Ingkang sampai sekarang Israel brutal. Badhe ngrebut Palestin sampai dumugi Baitul Muqaddas. Niki pernah dijanjikan Musa kepada mereka. Mereka itu mereka Bani Israel yang Muslim di waktu itu. Tapi bukan Bani Israel yang Yahudi. Nah saat ini Israel koyok ngoten. Ini karena menagih janji ini. Bapak-bapak saat terusnya mature kome Bal'am. Padahal kulo sedoyo niki Bal'am termasuk kaum panjenengan. Lan anak turune paman panjenengan juga termasuk tetangga panjenengan. Menawi Musa sakwadya balane mengusir kita wahai Bal'am, lajeng kita kan boten gadah tempat tinggal. Pada panjenengan menika tiyang jal ingkang dipun kabulaken dungane. Kanten saking menika kula aturi bangkit dengan membela dateng kami. Lan pengen paringi isyarat untuk menghadapi tiyang jal sing jenenge Musa sing tansah menyulitkan kami. Maka berdoalah kepada Allah agar menghalang-halangi Musa dan kaumnya. Bal'am menjawab, celaka kamu sekalian.
apa kamu tidak mengerti? Musa iku nabine Allah. Lan disertai malaikat-malaikat lan kaum mukminin. Majur ya apa aku kok mendoakan celaka atas mereka? Padahal aku ngerti saka Gusti Allah, apa sing tak mengerti? Artinya Gusti Allah nek kadung duka gak peduli. Itu artinya aku mengerti dari Allah apa yang aku mengerti. Allah nek memastikan orang su'ul khatimah. Allah kalau menentukan orang celaka. Aku kok bokok ngendungakno celaka ning nabine Gusti Allah padahal disertai malaikat dan disertai kaum-kaum mukminin. Nek sampai aku melaksanakan hal itu, dungakno celaka Nabi Musa, sakwadya balane pasti akan hilang dunia dan akhiratku. Ku jawabane Bal'am. Mboten leren-leren kaum mendesak terus. Sampai Bal'am niku dawuh, sabarlah kaumku. Sampai aku berkonsultasi dengan Tuhanku. Bal'am niku nek gadah hajat nopo-nopo mendoa tilem niku langsung dapat dawuh saking Allah. Mulane berkomunikasi dulu dengan Allah. Bal'am dawuh kados niku sebab piyambake mboten berdoa sebelum mendapatkan perintah saking Allah dalam mimpi. Terus piyambake mendoa donga napa mawon Bal'am niki ngenteni dhisik dawuh Allah dalam impian. Nek Bal'am niku nek ndonga masyaallah. Nggih. Malaikat ngumpul menghadang. Nek Bal'am ndonga, malaikat nyingkrih para bapak. Bukan main, nggih. Bal'am bin Baurok niki. Sebab piyambake nggih duweni ismullah ala dom. Mulane Syambih Hasan As-Sandili wasiat kepada orang-orang Syadiliyah supaya ngamalno Khizib Bahar, karena di dalam Khizib Bahar mengandung ismullah al-a'dham. Ini Ba'am bin Baurok ini kundungu kok gunakan ismul a'dham langsung berbapak dijabai ambek Gusti Allah. Keumpamane Bal'am ni kundungo gunung jungkruk, langsung jungkruk. Kundungo segoro ni kisat, langsung sat. Hebate Bal'am. Jadi ini dijaluk kali kami kok kundungak no celaka. Datang Nabi Musa sak kaume. Terus mendesak terus. Sampai piyambake dawuh niku, tunggu dhisik. Aku tak njaluk saran ning Gusti Allah. Penake, Pak, njaluk saran ning Gusti Allah. Lajeng Bal'am niki mohon pertimbangan dateng Gusti Allah kangge mendoakan celaka atas Musa dan kaumnya. Lajeng terus ngimpi. Dalam impian didawi jangan mendoakan celaka atas Musa dan kaumnya. Bareng dalam mimpi niku angsa alamat niku dicegah Gusti Allah, jangan. Bal'am lajeng dawuh dateng kaume, aku sudah minta pertimbangan kepada Tuhanku.
Akan tapi Allah melarang aku. Ora pareng aku ndungakno celaka ning Musa lan kaume. Kaume Bal'am terus menerus mendesaknya. Sehingga Bal'am berkata, "Tunggu dulu, tunggu. Aku tak mohon pertimbangan maneh sing kaping pindho." Bal'am terus mohon pertimbangan yang kedua. Ananging yang kedua niki mboten enten jawaban babar pisan. Terus dawuh dateng kaume, "Aku wis jaluk pertimbangan maneh maring Tuhanku, tetapi ora ana jawaban babar pisan." Kaume menjawab, "Bal'am, seumpamane Allah uga ngersakno mesti nglarang. Kaya dene ambalan sing pertama, Allah kan nglarang. Lah nek sakniki mboten enten larangan, mboten jawab, kan berarti dipersilakan datang panjenengan." Alasane ngoten. Nek sing pertama kan jelas nglarang. Lah sing kaping kali kan boten nglarang, Allah boten jawab. Niki berarti kan boleh. Para bapak, niki ungkapane kaum nggih. Boten leleren kaum Bal'am niku mintok tolong dateng Bal'am, menyumpah dateng Bal'am, merengek-rengek dateng Bal'am. Sampai membujuk, sampai Bal'am berhasil tertipu. Lajeng para bapak kaume Bal'am niku omong-omong ambek sak kancane, "Wis saiki ngene wae, ya. Bal'amku paranono gawakno hadiah sing akeh." Iki, Pak. Kudu hati-hati. Weno hadiah sing akeh. Siapapun orangnya kalau sudah kena suap, iman akan miring. Siapapun orangnya, apa neh senengane mangan sate. Senengane mangan sate, rumah mewah, mobil mewah, wis kadung kena suap, mesti imane miring. Oh, Bapak Bil'am, Bal'am sing koyok ngeten iki, nggih. Niki difitnah, nggih. Akan disuap. Oh Bapak, tak pikir-pikir akhir-akhir ku nek seneng nyuap, kok kaya kaume Bal'am. Terus kaume Bal'am ini membawa hadiah yang sangat besar kepada Bal'am. Sayangnya Bal'am menerima. Oh Bapak, bareng wis nerima hadiah. Mulane cara hukum fikih wong kene dadi hakim, dadi jaksa haram nampa hadiah. Nggih. Sebab nek wis nampa hadiah, mangke mboten saged nggih menghukumi yang adil. Para bapak, nalikane Bal'am badane nampa hadiah diminta berdoa celaka terhadap Musa dan kaumnya, tetap mboten purun. Padahal hadiah sampun diterima. Ning dikengken ndongaaken mboten purun. Akhire mereka niku sepakat nggih badhe memberikan hadiah pada istrinya.
Meniki rekodayane setan ngeten iki. Anu wae nek tuan hakim gak gelem bojone wewe ana. Niki mboten tuan hakim. Talaamku dirayu karena doanya ku mandi. Nggih. Supaya mendoakan celaka kepada Nabi Musa. Terus akhirnya, nggih, mereka tuh pakat ngoten wis saiki gua dia wis sing akeh ning ngene bojone. Kono Balaam iku wong fakir. Garwane ya wong fakir. Wong fakir. Lan Balaamku selalu memperhatikan pendapatnya istri. Kalau bapak pirang-pirang wong niku, wah kaya-kaya hebat-hebat. Nek sing wedok wis usul plengker. Kalau bapak ngene iki kathah tiyang sing ngoten. Ini lho Balaam iku selalu memperhatikan usulane sing wedok. Saking ngene wae sing wedok wae hadiah ono sing akeh. Kon ben menghalangi Balaam. Para bapak akhiripun 10 dari pembesar mereka. Mereka niku sinten? Mereka Kanaanin. Niki para bapak sing harus kita perhatikan ku dua rombongan, siji rombongan Bani Israel koncone Musa, sing siji rombongan Kanani. Iki 10 pembesare nggih, kaum Kananiyin niki nggawa hadiah dateng istrinya Kanan. Para bapak, tiap-tiap orang nggih dari 10 pemuka niki niki mbeto bokor emas sing gedhe. Ngerti bokor mboten ya? Bokor terdiri dari emas yang besar tiap-tiap orang. Berarti nek 10 pembesar berarti 10 bokor. Tiap-tiap bokor niku penuh dengan mata uang. Penuh dengan mata uang. Bianku mata uang pakai logam, okay. Enten sing pakai dinar, enten sing pakai dirham. Mata uang emas, mata uang perak. Bareng sang istri niki menerima hadiah yang begitu besar, menghadap datang Balaam, mendesak agar melakukan permohonan kaumnya, okay. Secara berkata, Mas, mbok nggih pengen nyuwun pertimbangan malih dateng pangeran panjenengan. Lan nyuwun dateng Gusti Allah supados memberi izin kangge nolong kaum panjenengan lan mendoakan celaka atas Musa dan kaumnya. Mboten leren-leren isine iki mendesak terus. Nggih. Sampai Balaam niki terus kondo, terus dawuh. Dawuh niku ngeten, ya wis aku tak njaluk pertimbangan maneh maring Gusti Allah. Bareng Balaam niku nyun pertimbangan malih dateng Gusti Allah, tidak ada jawaban sama sekali. Terus istri niku matur ngeten, Mas, nek pancen Gusti Allah boten pareng, mesti nglarang. Nek Allah boten marengaken, mesti nglarang. Nek Allah mendel, boten jawab, persoalan niki dipersilahkan datang panjenengan. Nanti meh podo mawon kalian kaume. Bareng bapak mendengar perkataan istrinya,
Balaam niki terus nunggang keledai betina. Waktu niku para bapak nggih. Wong kaum Bani Israel nggih kaum Kanaaniyin niku kendaraan niku rata-rata keledai betina. Duka kok sing wedok sing senengane sing ditumpahi. Nggih. Muga mungkin kutuk mungkin nggih. Iku mengendarai jenenge keledai betina. Berangkat menuju gunung sing disebut Gunung Khisan. Napa munggah gunung batin donga teng Gusti Allah mendoakan celaka kepada Musa dan kaum. Para bapak bareng numpak sing jenenge atan. Atan niku bahasa Arab. Cara Jawane iku keledai wedok. Nggih. Dereng sampe adoh keledai niku tiba-tiba ambruk ndekem. Nggih. Balaam kutus mudun saking keledai dipukuli keledai ini. Dipukuli sampai cedera. Barang keledai ku dipukuli, nggih. Akhirnya pun terpaksa berdiri malih. Tapi melakuni sampun tertatih-tatih. Balaam nunggang malih. Masih beberapa jangkah ambruk malih. Niki. Pada keledai ini ku kuat para bapak. Ditumpai wong tumpuk-tumpuk kuat. Keledai bener cilik ngoten niku nggawa 5 kintal kuat. Nggih. Keledai niku umbrak-ambruk. Mudun malih Balaam gepuki malih. Bandi kepu ini kus ngadek malih ditumpai malih. Mboten tebih lajeng terus roboh malih. Para bapak bareng bolak-balik dipukuli sampai melakune keledai niki sempoyongan seyek-seyek. Allah niki memberikan izin kepada keledai untuk bisa berbicara. Keledai saiki ngomongo tak idini. Ben Balaam ku ngerti nek Balaam iku keliru ngomongo ning Balaam. Terus keledai niku muni ngoten para bapak. Balaam celaka kamu. Ya. Mau kemana engkau pergi? Sampean ku ape neng ndi? Apa sampean gak ngerti bahwa malaikat-malaikat pirang-pirang menghadang ning ngarepku. Sampeyan apa gak ngerti? Opera weruh menghadang ning ngarepku. Para bapak. Akhire teruse gunemane keledai niku ora pantes, ora bagus. Awakmu ndungakno celaka ning Nabi Musa lan kaume. Krungu gunemane keledai niki langsung Balaam niku terjungkal dan sujud. Lur bapak ngeten sik mandi, nggih. Niki njungkel terus sujud, dalam sujud niku menangis mohon pertolongan kepada Allah. Sampai akhirnya malaikat-malaikat sing menghadang ning ngarep iku mingkir kabeh. Nggih. Ngoten dungane Balaam, sampai malaikat niku mingkir. Kalau bapak, bareng malaikat niku lungo, Balaam mengangkat wajahnya, saking jungkel sujud niku, terus mengangkat wajahnya, langsung dijemput oleh setan. Wotengene ayat wau, fa'at ba'ahu asyaitan.
Oh, bapak langsung dijemput kali setan. Terus setan niku muni ngeten, sudah teruskan perjalananmu. Kamu sudah dirini oleh Tuhanmu. Akhiripun berbapak. Terus keledai niku ngadek malih, ditumpai malih. Niki mulai ambek Gusti Allah dilos. Karena peringatan sudah berapa kali. Peringatan ambruke keledai sudah berapa kali. Peringatan-peringatan Allah boten jawab sudah berapa kali. Boten diperhatekno kalian Bal'am. Akhirnya Allah membiarkan juga. Terus Bal'am niki terus mengendarai keledai maneh. Sampai mendaki gunung sing jenenge Gunung Khisan. Niki masih dialangi oleh Allah sak temene peringatan. Menurut Bapak, setiap Bal'am niki ndongakno celaka. Dateng Musa sak kaume lidahnya dibalik oleh Allah mendoakan celaka kepada kaumnya sendiri. Paham nih? Setiap Bal'am niki akan mendoakan kemenangan kepada kaumnya. Ilate dibalik ambek Gusti Allah mendoakan kemenangan kepada Musa dan kaumnya. Ngoten terus. Niki peringatan yang terakhir. Peringatan yang terakhir. Bapak, kula seling-selinge titik. Nek kula jenengan dilingno wong ya. Bolak-balik dilingno, nggih. Diterimalah dengan baik peringatan. Kok biasane wong dilingno ku tambah muring. Lumangsane bener-bener dhewe. Nek dilingno ku diperhatekno peringatan ini bener apa salah. Kalau peringatan itu tidak mau menerima, itu namanya batarul haq, namanya menolak kebenaran. Nggih, bohong tunas, meremehkan orang lain. Tengdiki para bapak, kesesatannya tidak hanya manusia. Kesesatan Bal'am niki batarul haq iki menolak kebenaran dari Allah. Tidak hanya sekadar dari manusia, tapi menolak kebenaran dari Allah. Ini wahamtullah, menganggap remeh dengan negusi Allah. Sementen para bapak, Allah kalau menghendaki. Padahal Allah sampun maringi ilmu yang luar biasa. Datang Bal'am sampai menguasai ismu al-a'dun. Ingatkan negus Allah mengendaki orang itu sesat. Tidak peduli sampai seberapa amalnya. Sampai seberapa ilmunya. Bapak bapak. Akhiripun. Kula balai ini kapan menghendaki dungakno celaka kepada kaum Musa, lidahnya membalik mendoakan celaka kepada kaumnya. Setiap menghendaki mendoakan kemenangan kepada kaumnya, membalik lidahnya mendoakan kemenangan bagi Musa dan kaumnya. Akhir barang dirungono mbek kaum, lah iki piye sih Bal'am iki? Mosok gak paham ambek apa sing diomong. Hei Bal'am, apakah kamu tidak terasa? Kamu mendoakan apa tadi itu? Kamu kok selalu mendoakan kecelakaan bagi kaum sendiri, mendoakan kemenangan bagi Musa? Saya tidak bisa menahan.
saya tidak bisa menahan. Maksud saya akan begitu, mendoakan kemenangan bagi kaum saya sendiri, celaka bagi Musa dan kaumnya. Tapi saya tidak bisa menguasai lidah saya. Ini sudah dipastikan oleh Allah. Sehingga aku membalik mendoakan kemenangan bagi kaum Musa dan kehancuran bagi kaumku sendiri. Bermuningoten para bapak, ilate balangku diudut kali malaikat Jibril sampai menjulur sampai ke dada. Nggih. Barang semut ilati pun koyok ngoten menjulur baru mengerti bahwa ini adalah kepastian buruk dari Allah sudah turun. Bernoten para bapak kalih melet ngeten ba'amniku muni wahai kaumku sudah hilang semua duniaku dan hilang semua akhiratku. Sudah tidak ada yang tersisa kecuali tinggal dua. Al-makru wal khailah. Sing tak miliki karim makru dan khailah tinggal tipu daya dan tipu muslihat. Karena iku tok sing tak miliki, nggih. Tipu daya, tipu muslihat dan merekayasa. Kaumku krono sing tak keduwei kariku. Ya. Awakmu kabeh tak urui carane tipu daya. Tak urui carane rekayasa. Terus pundi? Wong wedok-wedokmu sing wayu-ayu ku pacaono. Wong wedok-wedok sing ayu ku riasen sing sampe cantik. Koyok mantan anyar bakali. Riasan sing cantik. Bajur ngono. Terus. Wehono bondo dagangan sing akeh. Ya. Diwai perhiasan sing apik. Diwai riasan yang menarik. Terus wehono dagangan sing akeh. Dikongkon gowo tempat berkumpulnya prajurit Nabi Musa. Kon gowo nono pura-pura ngedol dagangan. Karena ambune wangi, rupane cantik. Apa meneh rada buka udele titik-titik. Wong jenenge riasan itu riasan yang begitu nge, menggoda. Terus kadang-kadang nek pengen wong lanang prajurite Musa pengen ngumpuli awakmu weh-weh no. Para bapak piye jeneng prajurit wis suwi gak petuk bojo. Nggih. Terus wong wedok macak kaya ngono dhewe dagangan pura-pura kongkon ngedul dagangane di tempat-tempat berkumpulnya prajurit Bani Israil. Ora bapak nggih estu niku. Terus wanita-wanita yang cantik-cantik niku mbeta dagangan niku datang nggih, teng tempat kumpule prajurit. Para bapak, yo tawa-tawa. Nggih. Nek sampean gelem nyetot, nyetoto. Sampean gelem demek, yo demeko, ngoten. Para bapak, sampai niku ditawano apa wae, ya. Sing dikendaki lelaki dari prajurit Musa kongkon manut. Nek kapane prajurit Musa wis gelem zina, kamu akan berhasil. Akhire para bapak nggih.
Bareng wong wedok-wedok niku masuk teng tempat-tempat berkumpule. Nggih. Prajurit-prajurite Nabi Musa. Lajeng enten wong wedok yang tercantik. Niki jenenge Kabsa binti Suraya. Kabsa, nggih. Ana aja digawe lho jenenge iki. Jenenge Kabsa binti Suraya. Niki lajeng terus mendekati wong lanang dari pembesar Bani Israil. Oh bapak, pembesar itu kumendane. Di prajurit-prajurit itu mesti mempunyai kumendan-kumendan. Nggih. Enten mungkin kumendan kompi, mungkin kumendan nopo. Nggih. Niki salah satu dari pembesarnya ku didekati kalih Kabsa bin Suraya, binti Suraya. Akhirnya wong lanang ku tertarik. Nggih. Pembesare Bani Israil ku jenenge Zamra bin Salum. Nggih. Jenenge Zamra bin Salum. Niki termasuk cucu-cucu dari Sam'un bin Ya'kub. Di Nabi Ya'kub niki gadah putra jenenge Sam'un, cucunya Sam'un jenenge Salum, Salum punya putra namanya Zamra. Itu menjadi kumendan sing tertarik. Ya'kub niku bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Bapak akhirnya bareng berdekatan, tangane arek wedok niku dicekel, digandeng, nggih. Lajeng diajak manggon ning sepi-sepi. Aja dibayangno kowe. Sadurunge digawa manggon sepi-sepi kurang ajar. Digandeng madhep ning Nabi Musa. Digandeng ngadep Nabi Musa terus muni ngeten, "Hei Musa, iki bocah wedok niki wayu. Ati tak kumpuli. Aku wis yakin nek sampean mesti arepe muni hadhihi haram." Aku yakin sampean arepe dawuh ini haram bagimu. Senajan Musa sampean dawuh iki haram, aku ora bakal mentaati kamu. Masya Allah. Wong wedok kene segudho ngene iku lho. Nggih. Nane para bapak didhawuhno Kanjeng Nabi, cobane umatku besok sawise aku sedo, iku sing paling besar. Nggih, godane wong itu. Nek wong wedok ku dosa nggodho ae to. Jadi gak nggodho piye yo, pintarmu aja dibukai. Dadamu aja dibukai. Nganggo pakan aja ngapret-ngapret. Ku jenenge menggoda. Oh, bapak akhirnya terus mundi bocah wedok niku terus digawa teng kubah. Iya. Suatu gedung para bapak sing dhuwur niku enten kubahe. Mun tengriku mun mboten usah kula jelasno. Sampeyan bayangno dhewe mawon. Oleh karena kumendan daripada prajurit Bani Israil melakukan zina. Niki langsung prajurit Bani Saiku terserang penyakit kolera. Jadi ben wisono jenenge HIV ini kumonentum. Jadi satu yang berdosa tapi kena semua. Tuh bapak sing kenekku sampai pinten. Sing kenek niku. Para bapak per jam niku sing terserang penyakit niku 70 ribu. Per jam
sing terserang penyakit kolera niku 70.000. 70.000. Pun guncang prajurit Bani Israil. Waktu niku enten seorang termasuk Bani Israil, tapi waktu niki mboten hadir. Waktu niku mboten hadir. Tiyang niku sangat disegani. Mergo gadah fisik sing kuat, nggih. Sing otot piyambake kuat bantingane, nggih. Piyambake hebat perange jenenge Fanuhas. Fanuhas dadi wong Jawa dadi pamungkas. Jenengku Fanuhas bin Aizar bin Harun. Harun dulure Nabi Musa. Nabi Musa gadah dulur Nabi Harun. Nabi Harun gadah putra jenenge Aizar. Aizar gadah putra jenenge Fanuhas. Iku wonge kuwagah, gedhe, kuat, ahli perang, ahli bantingan. Waktu kejadian sing jenenge sinten Zamro bin Salum berzina kalih lare wedok niki niku pinuju mboten enten. Akhir dikabari kalih tiyang sing maringi kabar. Dikabari jenenge Zamra ini berzina, akhire Gusti Allah nurunaken penyakit taun, nggih. Penyakit taun sampai akhirnya yang terserang setiap jam 70.000 orang. Akhire rawuh para bapak wong jenenge Fanuhas niki. Fanuhas bin Aizar bin Harun. Niku lajeng terus rawuh goleki. Bareng digoleki, lah kok pas mlebu nggih ning gone kubah niku wong loro iku lagi guwel. Mbok ngerti guwel apa ora? Mboten namung ngerti yai. Yus ngrasakno. Ngrasakno gubel. Langsung para bapak dipendet disunduki nganggo tombak. Nggih. Nggih, dadi disunduki nganggo tombak. Sinten? Nggih. Sing jenenge Zamro bin Salum. Kalian bocah wedok jenenge Kapsa, nggih, binti Suraya. Binti Suraya. Iku disunduki nganggo tombak. Digawa medal saking kubah diangkat ngeten. Ya Allah Gusti. Yeah. Niki pembalasane Bani Israil yang berbuat zina. Sampai nggih ndadosaken panjenengan boten rela nurunaken penyakit taun tiap jam terkena sekian puluh ribu. Begitu pula bapak diangkat niki, nggih, kalih matur kaya ngeten jenenge Fanuhas, langsung wong Bani Israil yang sudah sekian ratus ribu yang terserang taun niku langsung sembuh. Nggih. Masyaallah para bapak. Nah, kaya ngeten iki ceritane Bal'am bin tapi Allah ku nek wis ngresakno. Pastine Gusti Allah sudah turun gak peduli. Lah mbok wong iku kaya apa, nggih. Para bapak, dadi Allah nek ngresakno ya tetep ana jalarane. Jalarane napa, nggih? Pengaruhi Ba'an bin Ba'uruk satu adalah karena suap. Ya, karena hadiah, karena suap. Yang kedua adalah pengaruh rayuan dari istri. Perbapak biyen upamane ibu Hawa mboten merayu Adam, kula sampean mboten perlu ngaji ning Muhibbin. Mboten perlu, karena panjenengan upamane orang ngoten. Nggih, biyen kula sampean lahir ning swarga.
Mergo ibu Hawa makan wahuldi, termasuk hayati dunia, merayu mbah Nabi Adam. Nabi Adam kena rayu, akhirnya diceblok neng dunyo. Bahan ceblok neng dunyo, ku arepe balik neng swarga ku abote kaya ngene iki. Kudu ngaji sing sreget, kudu ibadah sing sreget, nggih. Kudu sedako sing sreget, kudu jamaah sing sreget. Ngeten mawon isik kuadah nggih, godaan-godaan sing menghadang di depan kita. Nggih. Niki badhe nggih, satemene ya arepe bali merono jane ngoten. Tapi abote koyok ngene, sebab apa? Sebab rayuan wanita kepada laki-laki. Mari sampai saat niki anak Adam niki mboten kok nggawa warisan dosa, mboten. Jadi pendapat yang lain, agama lain, manungsa niku nggawa warisan dosa saka Adam dan Hawa, Islam tidak punya pendapat itu. Ora ana dosa warisan. Sing ana iku sifat warisan. Nggih. Sifat ibu Hawa iku seneng kemewahan. Nggih. Seneng hayati dunya wa zinataha. Bergopo kenikmatan surga koyok ngono. Tidak ada dampak negatif, ndak ada. Wis kon menikmati sak puas-puase. Dilarang si tok-tok ya, si domangan lho. Nggih. Para bapak sak temene kula jengku diparingi Gusti Allah ku apa-apa sing enak-enak. Kebu gwedhi ku pangan-panganan. Sapi gwedhi ku pangan-panganan. Nek pengen sing cilik ya wedhus-wedhus iku panganan. Pitik-pitik iku panganan. Bebek-bebek ku ya panganan, nggih. Nek kuasane kasar ya ya mentek ya untalen. Iku nek kasar. Tapi aja mangan ula. Lah ula di ngopo sing kaya ula ana sejenenge ikan tunang di laut, nggih. Ikan belut di nggih rawa-rawa pangan-pangan sakarmu, tapi aja mangan ula. Ngono ya serakah ula-ula dipangan. Nggih. Panganan kono apa kono? Nggih. Sing bangsane apa kelinci panganan ngono. Bangsane apa meneh sebangsane ku panganan. Nggih. Tapi aja mangan tikus. Tikus isih dipangan. Ku jenenge serakah. Nggih. Mrene Bapak Ibu Hawa ngene iki kayu sitok iku aja dipangan wae. Akhire didahar bareng wis teko dodo, nggih. Para bapak kunangan Nabi Adam. Lho kok mbok dahar iku? Wis kadung Mas, sampean sayang kok gak ambek aku. Lho bojo yo sayang mbok. Nek sayang sampean melu dahar pisan lho ngoten, Pak, nggih. Akhire bareng didahar woko diteko gulu, nggih. Wong wedok teko dodo kunangan malaikat. Hei, lah kok mangan niku? Akhirnya Nabi Adam petuntung dadi gulu menjing. Wong wedok petuntung dadi payudara, nggih. Payudara wa khuldi per bapak mulane enak, iku enak nek dimut. Mulane jenenge payu. Payudara. Nah, perkepak niki sebabe lajeng akhire kula sampean lahir ning dunya. Tapi sik untung kok lahir ning Mojokerto. Isih untung kok lahir ning Jombang. Nggih, isih untung kok lahir ning Kediri. Masih dikatakan kota santri. Nek kula biyen kali sampean terus lahir ning Afrika ngono piye? Nggih. Lahir ning Jepang nutus piye, lahir ning Cina ono piye biyen nggih. Ngene iki tasih tetep kudu bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para bapak niki kisah
balak. Nggih. Di biyen niku kula nek mekisahkan ku pendek. Kenapa Balaam sampai seperti itu? Niku krana digodho ambek dhuwit niku wau. Nggih. Tapi hadiah kepada Balaam masih belum mampu untuk menggoda. Tapi barang sing wedok diberi hadiah yang begitu banyak. Bayangnya para bapak, bokor gede dari emas 10 penuh dengan mata uang. Apa mboten nggih ulat meripat niki. Badhe sing wedok ki wong fakir nggih. Sing lanang Balaam niki nggih tiyang fakir. Berbapak akhirnya tergoda. Para bapak mulane peringatane Gusti Allah bala tahurunnakumul hayatud dunya. Jangan sekali-kali tertipu dengan kehidupan dunia. Kanjeng Nabi juga berpesan bala tahtaronna bil mali ala kulli halin. Dan jangan sekali-kali tertipu dengan harta dalam segala kondisi. Ora bapak nggih. Kita diparing iman niki sampun syukur. Diparingi saged ngaji niki sampun syukur. Diparingi saged ibadah yang baik niki sampun syukur. Mulane aja neko-neko nggih. Golek penggawean sing mengkhawatirkan runtuhnya iman. Ojo neko-neko. Niki sing dimiliki namun kita pupuk yang sebaik-baiknya. Ini selalu mohon kepada Allah. Nyuwun tetepi. Nyuwun padange hati. Nyuwun barokah segala sesuatu. Dan nyuwun selamat dunia akhirat. Mulane tulungagung perintah niku nggih. Nggih, Balaam sing kaya ngeten iso kaya ngono. Wektu tidak cukup para bapak. Jane badhe kula terusno kisah wali badal mati suul khotimah. Nggih, naudzubillah min dzalik. Nggih. Pun ngeten mawon mengke cerita bersambung. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na Fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilaiya
inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.